Banding alise nganti kaya Rani Mukherjee. Ha ya. Sapa wis sapa? Ora tau ndelok film India, musuhe sarukane lho. Ayo. Anjir. Alis kandel wae sapa nang. Alis kandel ya duweku. Lambe menggairahkan. Wae sapa nang menggairahkan ya duweku. Dodo metutuk. Wae sapa nang kuwi. Matur sembah nuwun. Ewadene waranggane ingkang kula sowanaken menika nadyanto sok-sok njenengan pirsa teng YouTube utawi teng Gen TV. Menika wiwit saking mriki niku etan nggih, Pak. Wiwit saking etan piyambak menika ponakan kula Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih sampun kula aturaken kala ngajeng bilih meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Niku Mbak Winong menika. Mbak Winong kalian Mbak Birgita yang saking Kediri yang nembe nembang kala wau yen teng mriki niku sinden biasa, sinden grup. Nek yen medal saking mriki, bintang tamu niku. Apa? Bintang tamu kaya ngono kuwi. Nang kene iki lak butuhe piye golek rasa karo sinau, karo srawung men ora pedhot anggene apa ke jenenge nyambung silaturahim ya, Truk. Nggih. Angka sepisan Mbak Winong, angka kalih Mbak Birgita Ayu Sarjana Seni, angka 3 menika Mbak Lintang Tambayun saking Karanganyar. Semester pinten, Nduk? 7 nggih. Nah, semester 7 meh ujian akhir ora suwe maneh kondur kanthi gendong bayi sarjana seni. Kuwi kalajengaken menika wah jan waranggana yang nembe medun mesin. Nah, menika Mbak Diajeng Chandra Mulya. Wah, nalika babaran tak tunggoni tenan. Kowe mbuh sadar apa ora nalika kowe ngalih saka tempat bersalin ning ngene tempat istirahatan utawa tempat pasien iki sing gendong ki aku lho nok ndek iki kuwi. Ning kowe mbuh sadar apa ora gendong aku. Nah iya, Pak gendong pas apa? Aku pas bokong entuke. Mergo sing abot ya nggen kono kuwi. Lahirlah anak wanita bagaikan golek kencana. Lah iya. Arah. Nggih, ngoten niku. Menika saking Tuban namun domisili wonten ing Karanganyar kalajengaken menika wah jan mbok etruk kecuk. Nggih. Titian dalem ingkang sinuwun. Nah iya. Pak Kureng. Nah iya. Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Nah nggih niku. Dosen sik nyinden kayane tumpuk undung. Ya. Nggih. Duite nggih apa? Ora ngerti tanggungane ya pirang-pirang. Gamel aku studio ki lho sik campur wesi. Ha ya. Nek tak kumpliti. Ha ya nggih. Nggih. Lah nggih to Pak, pripun lho niku. Apik kae. Kalajengaken menika mustikanipun para waranggana. Nggih. Ingkang kala wingi menika dados bintang tamu wonten ing Dwija Laras. Wah. Peh dadi bintang tamu munggah ya keri-keri jam 10. Terus bayake iki warnane ya beda karo kancane. Oh. Ayo, sinden iki kayane pira dadak nggo patwal barang. Nggih. Ayo, tutik nang kono karo dincepi infus. Bintang tamu, Madangkarai bintang tamu kabeh lho, kaya Mbak Lucy iki bintang tamu. Mbak Lucy Brahman Ponorogo sampun sibuk. Nok, nggih tamba kangen luwih dhisik, Nok. Ha, iki pirang-pirang sasi kene iki rawani ngetokke sakitnya tuh di sini. Ya, nggih. Karo ben dipelajari karo Genduk Winong, ekspresine kepiye. Saya-saya wingi bar babaran secara normal mesti ya sangat luar biasa. Coba nggih. Berdiri ya, Nduk. Ayo. Mbak Diajeng Chandra Mulya, ayo. Nggih. Sik kelingan ta, Nak? Insyaallah nggih, Pak nggih. Ya insyaallah, nggih coba kaya apa. Kena hafal wong dhek lek tanggapane kancane Rini woyo-woyo saya nggih. Epeledut nggih. Diajeng Chandra Mulya ingkang kakung menika nggih dalang. Nggih. Nano. Ya, Nak. Niki ohe panjang napa pendek?
Panjang napa pendek? Lek kepanjangan malah juarai ngono. Sak madya wae. Ayo. Lho, Pake malah remen panjang. Ah ya lek kowe sing kuat panjang ya panjang aja. Sakitnya tuh di ngono kuwi lho nang tuh ngono kuwi bandinge sampean tuh iya Kakanda Sri Basudewa simpan gambar tak senonoh ini gambar teman Mira yang ini apa maksudnya Mirah ku utawa Amirah niku lek bojone Basudewa. Lah Amirah kuwi duwe kanca sing jenenge Sagopi. Lah neng HP-ne Basudewa tek nyimpen gambare Sagopi. Mongko kuwi kancane dhewe lho kuwi ngono. Ayo. Usum truk bangsa kanca mangan kanca ngono kuwi. niku nggih sami mawon kados sesideman ngoten niku ta Pak. Heeh, mirip kaya ngono kuwi. Pak Mbah Sukron niku elok tenan kok nggih. Temenanan. Nggih. Nggih bunci nyambut gawe anak-anake kok kuwi nggih. Sambung wanci dalu. Nah iya, Tak lama semua tahu Prahara Nagri Mandura Sri Basudewa tak kusangka tidak kuduga cinta suci di dalam hati karena kini muncul Sagopi dia teman Amirah sungguh berani berulah Sagopi berani vulgar kadiri oh Kanjeng Sri Basudewa sudahkah seia seragam api lihatlah mami sakitnya di sini Oh Kakanda Sri Basudewa tak kusangka tidak kuduga cinta suci di dalam hati karena kini muncul Sagopi dia teman Amirah sungguh berani berulah Sagopi berani vulgar kadiri oh Kanjeng
gambare ngopo ngono kuwi entuk-entukane wong urip keluarga sing kakean po kaya ngono kuwi ayo wah jan iso konangan lek menurutku iki Basudewa kurang primpen lek kuwi ayo lho ya aja dibelani no Basudewa iki kleru ayo anggumen aku mangka wis duwe Mahira Amirah karo Bodro ini bojone wis 3 lho ayo parandene sing kedanan karo sinden sing jenenge Sagopi ayo mergo nafsu yen diuyak ora nek enteke ngono kuwi janjane lek iso mikir ora perlu ganti pacangan ning bagaimana kreativitas kita untuk menumbuhkan rasa hasrat nadyanto musuh karo bojone dhewe nggone digawe beda-beda nang rumah makan ayo ning ngendi-ngendi pacakane ya disalini gawe bidan apa guru aku wis tuku bar wis ana ayo kapur karo penghapus aku wis duwe ayo ayo tur keri-keri iki bukese iki lek tindak kampus iki rekake ngangge hem putih kaya dokter ngono kae masa heeh kuwi temenanan waduh bojoku kaya Yumenku wong wedok iki saya sepuh saya tambah umur malah saya kemayu story renek enteke ketoke captione tulisane iki nasihat ayo kita selalu bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa ning dhek fotone ngene ngono kuwi ayo iya ta ngono kuwi luar biasa iki Gandrung ayo Pak Anjarani sing nembang iki Winong ayo apa kaya apa Nawangke nah diaturake bar iki genti Mbak Lucy Brahman ku ya cara Banyuwangen. Iki spesialise ngono. Wong jane Mbak Lucy iki tak bebasne. Sampeyan ora kudu gara-gara lho, Mbak. Limbukan tok mawon kondur mboten napa-napa. Nek kaya ngono, setiane karo Madangkara, kaya ngono le pas seduluran karo Bukesi, nadyan tok anggarane mung limbukan, dheweke kersa nganti gara-gara. Ha iya. Nggih. Engko dimbui le. Tak imbui 150. Ayo nggih. Ya coba kaya apa? Ayo Winong Nawangse. Ayo iki. Wis andalan-andalane Madangkara. Ayo. Nggen shot YouTube wis pirang-pirang ting kliwer isine sinden Madangkara. Satu apa? Yoga-yoga nek ora dikonokne. Ayo. Ya sok yoga bakal syuting. Mergo sing nyuting lak biasane Mbak Tutut utawa Mbak Nadia. Engko yen Arif Klumer teko lagi ya. Iya, nggih. Iya. Tanggal 29, Pak. Musul kuwi genah wis WA karo aku kok. Ayo nggih. Dadi WA karo aku iki ora tau tak balesi. Allah panjenengan kok jahat to, Pak. Oh, sik toko sik. Pak Dalang leres nggih tanggal 29 teng ngale Pilang Kenceng aku meneng ae. Oh nggih Pak Dalang bintang tamune sinten? Aku ya meneng ae. Benjing kula nusul mriko. Aku ya meneng ae Dek. Ker dia akhire matur nuwun ngono. Ah iya aku seneng dolanan ngono kuwi. Dolanan karo aku ya seneng ngono. Nah, gimana Pak? Kok gitu? Mainan apa? Ya mainan apa-apalah ngono kuwi. Loh, kok gitu sih? Ayo. Tanggal 29 tolong pengrawit dandan yang ganteng-ganteng. Mau direkam short. Oh iya, short. Ayo. Tapi saya nggak ikut, Pak. Hah? Tapi saya nggak ikut. Oh, nanti? Saya izin. Kemana? Saya mau ke Bali. Oh, ke Bali. Iya. Oh. Jadi saya izin dulu ya, Pak. Kita ndak main dulu, ndak apa-apa ya. Nggak apa-apa. Nanti pulang iya. dari Bali kita main. Iya. Nggih. Ya coba kayak apa? Yuk, Gandrung momennya Mas Danang, Mas Wiryo. Ayo diaturake. Coba kayak apa? Yuk.
sapa nang irung bangir yo duweku lambe tipis weke sapa nang lambe tipis yo duweku janggut nyatis weke sapa nang janggut nyatis yo duweku bokong bunder weke sapa nang bokong bunder yo duweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe mas weke sapa mestine ana wong lagi dandrung ra peduli mledose gunung wong lagi naksir ra peduli yen barang nuklir senadyan lagi bokek direwangin retan-retan jarane wis jodoh apa-apa duwe wong ngono wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senadyan ra duwe duit direwangi kredit jarane wis jodoh apa-apa duwe wong loro alis kandel weke sapa nang alis kandel yo duweku bibir merekah weke sapa nang sing merekah yo duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane yo duweku kintal gedhe weke sapa nang kinto gede yo duweku weke sapa nang mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe ngandel sari kuping sapa nang mestine ana sing duwe ngandel sari kuping sapa nang adeng-adengi yo duweku Woi terima kasih apik temenanan dadi lek dicandra ya dipasne karo sing nyinden sapa banding alise nganti kaya Rani Mukerji ayo sapa wis sapa ora tau ndelok film India musuhe sarukane lho ayo alis kandel wae sapa nang alis kandel ya duweku lambe menggairahkan wae sapa nang menggairahkan ya duweku dada metutuk wae sapa nang kuwi mono wae arep nglumer Mbak Lucy Brahman coba kaya apa Mbak tanpa support langsung tak takoni jenengan nggih jenengan pun kula bebasne limbukan rampung jenengan kondur kaya dari awake rada sayah ra kepenak kaya nekat semangat Mas Yoyo sebab semangat napa ya semangat karena napa nggih pengen melestarikan budaya pengen sinau jadi lek
nderek jenengan niku apa yang tidak saya mengerti menjadi mengerti. Oh, ngaten to. Iya. Napa awam tentang cerita-cerita pewayangan malih mudeng. Oh, ning pewayangan ternyata nek porno barang. Oh. Ngoten niku malih ngerti. Komplit. Nggih, mosok ning wayangan nek entroke mlorot bareng ngoten niku maune mboten ngerti kula. Sampeyan tak kandhani. Nggen kuwe nek sinden tuweke gah kalah penampilan karo sing enom. Dadi nun sewu amit sewu lho. Gawe BH disiseti pamrih menunggah ngoten to. Lah gandeng wis tuwek siseti malah mudhun deh. Ah iya nggih ngoten niku. Nggih. Sing penting semangat, Mas. Nggih. Nggih, tapi benjing pinanggih malih tanggal 29. Kali jenengan nggih? Nggih, kula ndereni Abah. Ah, cocok luar biasa. Ketemu Mbah No iki semangat. Mbah No. Ketemu Mbah No iki semangat. Mbah No sinten? Mbah No sing ngendang. Oh, Cak No to. Jarane cah TikTok Mbah No. Nggih, Cak No satpam isi nika. Sing bringose ketel lho. Pak napa melih dalu niki jan mboten nyono mboten ngira sing ningali sampai teko mriko lho tasih wonten. Terus suwun nggih Bapak Ibu sik cah nom-nom bareng sik mirsani wayang. Lah ngene iki cah luar biasa. Nggih, iki tole iki masyaallah selalu ikut. Engko nyuwun tanda tangan Pak Dalang nggih. Jaluk sangu Pak. Sangu. Waduh, kene wis lunas malah jaluki sangu ora. Kula sangoni donga nggih. Lek duwike ora awet, lek donga insyaallah barokah. Iya, nggih. Ngoten niku. Ondol. Nggih, alhamdulillah. Remen nggih Pak ningali wayang nggih. Nggih, bareng ngoten terus nggih, remen sindene gedhe. Kayak mau lek omong ora penak lho. Arep nonton Bulus si ngono. Lah iya. Entrang nggih bingungne kok jeneng kula piye. Diceluk Lus ya Bulus, si ya diceluk si ya Busi. Wis ndak bener kabeh. Si apa si piye? Diceluk Lus Bulus si ki Busi. Busi ya setrum montor. Wah. Ane kula tukang nyetrum. Wah iya, wah ora guna ya. Wis Bulus harus si ora nek dipilih, ora nek dipilih. Nggih. Nggih, muga-muga bareng ngeten Pak Lurah terus kesetrum derek wayangan. Nggih. Alhamdulillah kula pujekne Pak Lurah, saha kanca-kanca perangkat, lancar anggenipun mengemban amanah masyarakat, nggih. Wes. Matur nuwun kaliyan sedaya para panitia ugi, nggih. Banyuwangen, Mbak. Napa, Mbak? Siap. Banyuwangen apa sender rewe? Banyuwangi? Heh? Senter rewe-rewe apa Banyuwangen? Oh, kono sente kene makan sembarang wis. Ya, lek pomo sente rewe anu apa apa iki manuk podang kuning. Podang kuning. Terus lek apa ala Mas Noval. Kan sudah ngetren di TikTok Mas Noval. Madang karo. Ngoten niku nggih nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Mari ngono iki kulino dikendangi nopan. Pak Lus nyuwun sente rewe-rewe. Jogetmu kok gak kaya ning kono kae. Diprotes. Diprotes. Padahal ning Nganjuk lho top kae. Iya, top cret. Monggo ala Cak Noval. Digawa Mbak. Nggih. Napa? Sender rewe-rewe nggih. Oh ya. Esuk awan. Nggih. Langsung wonten Sabawa. Siap, nggih, monggo, nggih. Senggak rame nggih, kersane mboten ngantuk nggih. Nggih. Siap. Iya, ngantuk ta Di, Pak Di. Iya. Pak Di ya. Iya. Yo lah sapa? Lho, piyayi lek ngefan karo jenengan iki kaya ngono kuwi lho kalau si. Apa sing ngefan aku sing towak. Kuwi sing kabeh lho rasa murah tok. Ora apa-apa malah piyayi sepuh tanggung jawab. Leres piye sepuh niku apus-apusane po enak. Zaman saiki ya rata-rata ora kabeh bocah nom wedok-wedok digoleki pasangan wong lanang sing umure iki kaceke sekitar 10 tahun. Kenapa kok begitu? Golek sing luwih mateng, mboten perkara materi, mateng lan iso ngomong. Mateng lan iso ngomong. Heeh. Nggih enten kok niku lek 10 tahun sik apik, wong sing jarake 40 barang enek kok. Kematengan. Heeh. Bosok lek kuwi wisan. Lah iya. Monggo diaturaken. Ya. Nggih. Pren. Gasken. Pren teratap. Ganggaran. Ojo to.
Aja ngono. Aku drepes mili. Iya anak buah ya. Enggak buka celuk apa saking kendang? Saking kendang bener. Ya sakno, yo coba. Ditata ki mobil-mobil sakno. Ayo. Mangga. Ora kerasan kaluyuran aku lagi tak sayang mobil miderake aku ngideri ora kerasa esok akan nganti bengi mare nyanyian liya tanah abang model andutut ati grabranan gerakan jangan tarik saja kataman saya aja tapi kamu ayo saja kejar mas keluyuran anggolek sing sayang mobil miderangku ngiteri ora krasa esok apa wangi kleyang tak sawang mencok neng abang kegancangan tali bisa abangan kowe sarwi dheweke golek Hai santai. tak sawang tambah manis ibu bunga enak nanti ayam si modern tuntut kapranan ora manja atiku tak saya dodo tak srana tak putu
Masa yani jaran to, Pak. Lah kowe anyel iki gelungamu bandemno. Ya nono ae ora. Jan piyayite kaya ngono, energik nadyan awake ya lemu. Ayo. Sing kuru-kuru pamane energik iki memper sak Mbak Lucy lho. Ayo. Kuwi meh 2 ton ayo. Ayo. Parandene gerake nganti kaya ngono. Seniman iki kapan olahraga lek ora kaya ngono. Ayo. Terima kasih. Ora krasa meh jam 3. Ayo ta. Wis ayo. Wis ya. Sok tambahi lek bersih desa ae. Ayo nggih. Para pesang semara bangun sembah nuwun Mbak Lucy Brahman.
sapa antuk wahyune ngalah ya tumilah mangulah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut begegek ugek sadulita mbah menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Narendra Agung Amarta Sri Puntadewa ingkang rawuh kula ngaturaken pambagi sinuwun yo Yai Badranaya ndak tampa gawe sukornaning driya ora liwat salam taklimku katur Kyai. Ha nggih sampun kula tampi. Ndara Bima dipun sekecakaken. Ora kurang prayoga anggon kusuwan. Ndara Arjuna dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Kakang Semar kaya ora kurang sawiji apa. Kyai tekane Petruk ana ing pisuwanan negara Ngamarta yekti prasasat kaya ndodhok dadane Puntadewa. Sajroning wong Ngamarta ingkang nendheng ketaman Tintrim parandene Sentana Praja anane mung bingung bilung-lungan ora bisa tumindak apa-apa malah kepara panjenenganmu Kyai Semar sing mung sak derajate lurah duwe krekat sarta niat ingkang suci ngumpulake kabeh para sentana sumrambahe para kyai alim ulama lan para kawula supaya ndedonga bebarengan supaya Ngamarta diparingi tentrem. Mula kang mangkono aku nyadong dawuh kersane Kyai Semar kepiye? Kepeksa ripalungguhan samangke basa kula jabel kula tak ngoko kemawon. Ya ora dadi apa Kyai. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka pangwasa nganti kawula. Pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Sing becik kuwi kudu tansah gedhekake rasa kerukunan. Nah, sadurunge rukun karo wong liya rukuna luwih dhisik karo awakmu dhewe tegese antarane lair lan batin jiwa raga sukma ati lati lan pakarti kudu nyawiji apa maneh dadi satriya antarane batine pangucape lan tumindake kudu jumbuh kudu rukun tegese mahambek bawa leksana. Nah yen wis bisa rukun karo awake dhewe jenengan rukuna karo keluargamu banjur dibacutake rukun marang sapa wae ingkang hanjok marang pepadanging urip. Kekuatane desa kadipaten munggahe negara kuwi sumbere saka rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane ratu, sentana lan kawula. Sing akeh ratu wis ora nggagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isane ya mung maido lan nyacat karo penggede. Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan matuk, nganti kapan wae negaramu tetep bakal kisruh mboten saged tentrem. Mula sinuwun ratu lan kawula kudu manunggal tetunggalan lair nganti tekan batin. Ewadene bisane rukun kudu diwiwiti saka gedhekake rasa tresna. Dene katresnan sejati niku mapan ana pandonga sing tulus lan donga sing bener lan becik, ora mung ndongake karo awake dhewe nanging kudu ndongake karo wong liya. Yen ratu ndongakno marang kawulamu, kosok baline yen kawula ya kudu ndongake pimpinan supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggene nata marang negara.
yen bab kuwi bisa mawujud wonten ngamarta bakal ingkang wonten namung bagya mulya ingkang kebak barokah. Mila den samangke monggo sami mawas diri, sampeyan ya kudu eling. Sampeyan dadi pimpinan, sampeyan dadi wakile para kawula, sampeyan niku makili wong cilik. Aja pisan-pisan sampeyan uripmu mewah yen kawulamu kabeh padha susah. Caritane satriya linuwe kang marti mring kautaman wong tan tegak mring pangestine ngesti hayune kayun pinesu tapa brata jejering panggayo Yai Badranaya kabeh kang dadi pangandikamu bakal ndak gegem dadi pepakem anggenku bakal netepi kelawan darmane Kanarendran ning sampeyan aja mung meneng wae gandeng sampun tiyang kathah makempal manunggal mapan wonten mriki menungsa ki yen kepengkok lakon sing abot mongko budidaya ya ora kasembadan boten wonten cara liya ingkang kedah kaambah nggih namung pasrah sumarah sumindhe dumateng purbane Hyang Agung sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki monggo kula dherekaken nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos men negaramu pinaringan adem ayem tentrem jenjem permanem samar pamoring suksma permanem tan ana kang nyabawa mapan wonten pendopo kelurahan Klampis Ireng pinandhegan dening Kyai Badranaya nelongso mring purbane Hyang Nasa hanya nyuwun mring purbane Hyang Agung mrih kasembadan kang dadi panggayuhe nenggih tentreming negari Ngamarta ucap saka genturing pangesti weninging panembah kencenging pangibadah satemah weh Prabawa ingkang ngedap-ngedapi ana wujude cahya manter nyada lanang liyang kaya lintang alian manjing mring anggane Kyai Badranaya yektiku panunggaling wahyu katentreman kang wis sajiwa mring anggane Sang Ismaya pandam sumuluk hamadangi jroning pasarean nani wadana remu kalingan ngrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling
sajroning para Pandhawa liyet layap ing aluyuk kaya ana cahya gmebyar gedhe pangaribawane tetunggalan kelawan Kyai Semar. Apa iki mujudake nur buating Gusti Kyai Semar? Nggih niki sing wis tetunggalan kalian kula wahyune katentreman Den. Haranane wong yen luhung tegah pahlawan kuling aku nderek mangayu bagyo kula nderek mangayu bagyo nggih ning wong nampa wahyu niku yektine sanes bebungah nanging amanah. Wahyu niku mujudaken kanugrahan saka Gusti ingkang tinuku sarana laku awujud dawuh pituduh ingkang tumanjane kudu disebarake marang kabeh para umat supaya kabeh pinaringan tentrem lahir batin wilujeng donya tekan akhir. Mila nadyan wahyu katentreman manunggal kalian Semar mboten kula nggih dhewe ning sak bisa-bisa kula sebarake nggih nentremke bumi sak Indraprasta mriki. Dereng paripurna ngenyong imbawatana kedadak ana wujude Sardula macan ingkang sakjaran teji gedhene andingkek saking sak njawining pendhapa mlumpat nedya nubruk Kyai Semar Badranaya mangkono prayitna panengah Pandhawa Dyan Harjuna sigrang ngrampungi glandang wujudipun Sardula. Karepe dhewe ana wujude Sardula semene gedhene arep ngarah marang Kyai Badranaya. Janaka sing dadi tandhingmu kuwi sapa? Ingon jalma kang dadi aranku. Aja melu celeng boloten kebolatengen. Semar tak gaglake nyoh.
Pralida ujare wong ngadaplok. Aku wis niteni marambah makaping-kaping sakuse aku nampa nugraha wahyu. Adate tekane nugraha tekane bondo ki bareng karo tekane coba. Yen aku ra cincing ra rampung ki mengko. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti ingkang Maha Murah, ingkang sugeng langgeng ngayomi sagung para titah. Ora arep ora sare, langit bumi kabeh kagungane. Ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe. Ingkang Maha Pirsa sak kabehe ya mung Gusti ingkang Maha Luhur, ya Maha Agung sesembahanku. Edan ayat kursi. Wah. Yen ora kleru aku tau ketemu karo wong iki. Saka Pertapan Gadung Melati jenenge Nyai Santi. Lah kok iso ngombyong golong karo wong Ngastina ki piye? Apa pancen kowe iki golong rene ngene pamrihe dadi mata-mata ngono apa piye? Mula tak sawang lambe mulai menca-mencu. Karepmu ki piye? Rasakno ripalungguhan iki kowe ngunduh ing panggawe kowe Nyai Santi. Taruna Anutya Sanes Papapasaguring Kumati Pasuti Engkau Rangake Gunante Disangke Sembuh Tratela macane bae kok maliyane sinten Santi Mulya Santi liar. Hah, ya kae iki sing marai gendro, marai geger. Jenengan tepang tak? Oh, kenal wis suwe. Kowe mbiyen iki saurunge rabi tak gowokne rono kowe mbiyen. Digowok karo Nyai Santi. Gareng ning ndi? Mas Gareng? Apa boleh? Rene Mas, dipethuk le. Kok pethuk apa ora nggih. Kene kono dipethuk ora mirip. Ah, ket mau karo metu dhewe wis danten ket sore parantene ora kanggo babar pisan. Bekti kula kunjuk dhumateng jengandika kiyaine. Iya ndak tampa gawe bombonge rasa. Iki sing gawe perkara iki wong Ngastina. Kowe pengen apa ora ngapokake wong Ngastina? Mboten. Mbok pengen? Mboten kula musuh wong Ngastina apa-apa ada surung mlebu geni, kutuk marani sunduk. Mboten enten dayane babar pisan yen ngamuk nika Ndara Werkudara ten Ndara Janaka nika pas. Lah dapure kiri-kiri ngoten apa iso perang. Musuh Kurawa sing cahe 150. 100. Sing 50 anake. Bojone. Banjur iki Ripalungguhan iki gelem ya tindakno ora ya kudu kok tindakke nadyan kaya ngapa lan kepiye iki nggih menehi pelajaran ya karo para Kurawa anggene drengki srei jail metakil dahwen panasten
cah telu kowe tak dadekke. Apa? Sing apa? Ayo. Celeng, Pak, celeng, Pak. Aja. Jaran, jaran. Aja semambu bokonge winong pisan. Lek ngangge dinosaurus ndak kaya Pak Gunarto. Wes kowe meremo dadi apa wae aja kaget.